musogol tak ngidung-ngidung. Bakal tau budal sik isu sebab nglayani langganane. Dungaren tepak emang. Ojo kesusu nyeluk ibu sebab dorong mesti nek dadi mantune. Ya. Sarate wong pebojoan iku ana 5 teorine gampang tapi angel diprak nomor 1 wong wedok gak oleh utal-utal barang sing ngono rahasiane wong lanang lan rumah tanggane ojo diomongno wong aliyo nomor 2 wong wedok kudu sing ngerti barek wong lanang kudu mahar sing penting kesetiaan ojo sampai lali lan mendorong semangat berkarya lan berkarya kocok lali nomor 3 wong wedok kudu bisa nyimpen awake sing gak diweruhi sing lanang persoalan sepele lan ojo duweni sifat iri ati barek tang anjane sing nomor 4 wong wedok padha ilingo ojo mengharapkan penghargaan teko wong lanang oleh ya terkecuali dolor utawa wong tua nek wong lanang liya konangan boleh dadekno apa nomor 5 nek ana persoalan ojo diatasi dhewe sembarang kudu runtingan barek aja lan kudu nyelidiki wong lanang dolor apa kabutuhane uga sing lanang kudu ngerti sebab sebalike wong lanang dijaluk pangertiane kudu saling menghormati
ojo gawe sakarepe dhewe ngerti asasine wong lanang wedok iku padha ae sing penting duweni rasa rumangsa supaya tentrem rumah tanggane saiki contone rumah tanggaku ya apa sekirane cukup sebab iku tanggung jawabku sing penting kerja barek tangga gak duwe resiko tak rewangi nyambut gawe ngusungi watu cuma wong wedok sing gak duwe pengertian kok gak ngerti barek sorone wong lanang saben dina mangane sate-satean tak rewangi geger bengkong mangane sego buntelan nek aku nrimo bayaran dheke pringas-pringis terus ngajak nang pasar cari ape tuku garpe dadak njaluk bupet dheke gak tak gobres terus gegeran aku dicrungkakno nibani wong dodol petis terus pisah-pisahan dolor dhek mulih nang pulau Sempu nek tak pikir iku dudu jodohku rabi sing kari gak golek ayu-ayu masih elek sedidik pokoke nek bengi gelemi jeti aku sewek lore klambine koning wong bebojoan ojo seneng geger ditinggal korek plungker kaya trenggil nandur bawang cek akae ana sawah boleh sampai sore dadi wong lanang ojo saenake ditinggal pola kumat mengguin tuku roti barek rati gula batu campur tebu jare benci ngomong ya gak suti tapi nek bengi kaya pitik ketutu yopo teken ana panirat nandur gobis ana pinggire omah ya nek kangen kirim surat ojo menangis ana panitipan sepeda sorong udan tak wes lunyu udan maneh gak yo tambah soro durung dandan kok wis ketok ayu dandan maneh gak tambah kaya buta semanten dolor kidungan kula sae lan boten porong karasa nek ditinggal awe-awe drogsa wong galing Surabaya panggon nane aye melaku sampai kesandung-sandung. Akal ya apa ya babras kabeh iki. Soale brai wis suwe rek.
Ya wis wong ya kudu eling kudu lali pancen ya. Tepak eling ngene nduadak wis. Wis ae gawe ndang wis ditandangi. Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicithet lho. Nek dirungokno tok, lek ana klebate biru-biru waduh. Aku durung. Iki ana wong anyar iki. Pak Sontolowo. Panjenengan wis tak arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Sontolowo. Tetak dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi dadine seger. Oh gak mendemi ya gelem ae aku. Nek barang sing mendemi ku mbah aku wis awak wis tuwek lho tak boleh. Kowe kok mlakune kaya beritang-beritang. Kaya numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Ya. Piye? Piye ta kabare? Kabar apa sing takokke? Yes. Ha iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang endi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singi tanta loro lak ngono. Ditakoni kok bingungke to kuwi lho. Lho, aku iki ora bingungke. Lah iya, rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepengin padha. Oleh aku kepengin padha sampe tak rawani. Lah iya, aja wis aja. Tapi ana apik ya, Pak ya? Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur no ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tau campur. Lah ya. Ya gak kalah, Pak. Lah iya. Asale kok sampe Saka dele asale. Saka dele. kok dhewe ta? Heeh. Iki nyathek rada banter iki. Nyathek rada banter iki. Sik to. Lah anu, sing tak takoni iku asale jeneng kok Sontolowo iku mesti kan ana mangsrute. Lho, kok maksud piye to? Maksude. Oh, maksud. Maksude apa sih Sontolowo, Pak? Kuwi ana sejarahe. Oh, sejarah. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Sontolowo? Ya, kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Loh. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung. Oh, tibake kudu gendeng ngono. Ya, pancen yang ngene lho, Lo. Ya apa sih, Pak? Heh? Ya. Kucik. Aku upama nyeluk Cak sampean niku wong teko Jawa Tengah tadi tak celuk Pak, tadi menghormati Lho, kowe ngundang oh iso wong ganteng ngene kok pesok kabeh lho aku. kowe ngundang aku Pak ki kowe ki apa anakku? Lho, aku kan ngurmati wong suwek. Oh, iya. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe apa Pak kok sajake royal terus tak delok bendino nok warung. Lho, piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro Kalungko Kesugih aku. Waduh sugih bondo. Sugih bondo bandu. Gandu. Pandino, itu gandu. Saka bondo ya. Bondo. Iya terus Apa sing takokke? Lho. Kowe urung tau weruh nang omahku. nok mapene kok nok apane? Lho, gombal apa sing ora ono? Lho. Kok boleh anjok gombal. Lho saking sugihku. Tapi yo lemarine tak delok papat. Papat, pancen. Kowe ro to? Oh, meja kursine telu. Ya ngono, papat. Ya iya aku. Kabeh ngridit, ya. Nek guneman sing diatur. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Sorry. Sorry kecap. Lho. Sorry kecap lak kasinen. Lho. Ya sepurane sing akeh. Ya. Piro? Paman 1000 cukup? Oh. Ya undakno titik ta, Pak? Ya gak iso. Nekat lho kuwi. Nak akeh ku ora iso metok. Lah becake pulang pergi 500. Mosok lagi kethuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok mblakrak gak karo-karone. Iya gak tau kepethuk lek guyon ku awetno, Pak. Ya pancen. Padha senine. Sampeyan niku sing langgeng ku melok seni apa ya, Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung? Bingung. Iya. Sosok gak karuan sih tak elok iki. Oh, kadang-kadang Nomor ngentil ngono ae wis. Wis. Lah iki aku karo kowe iki Iya. ngentil iki cara Jawa Timur. tapi gak apa-apa Pak, baik Ya. mawon. Wong jenenge cocok-cocokan ya. Golek cocok lak terus ah. Ya. Iya, bareng kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak, iki gak tes-tesan langsung dadi Pak. Langsung. Pokoknya buyar mesti terima.
Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak rungokno sampean iku royal. Tapi dadi wong pancen kudu ngono, mangan ya penting, hiburan ya penting. Mangan kuwi aja mung siji. Ya. Ya. Kudu sembarang Lho, dipangan. Meja. Heeh. Lho kok sik ta? Artinya sing mengandung vitamin. Lah kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya iya. Kentang, tomat, bayem, kangkung. Ya tikus kadang-kadang lak munggah meja. Tikus sik ta? Ya. Dadi aku pokok mangan tikus. Karene sing dipangan nek gak diringkes bengi iku diklutusi tikus. Iya. Iya. Ning ora ono nggonku tikus iki ora ono. Tikus gak ono, Pak. Oh, pembersihan. Oh, bersih ya omapane ya. Lho, piye to? Ya sembarang entek. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, tegese menjaga kesehatan. Kebersihan itu penting. Penting. Soalnya pangkal kesehatan. Ah, kowe wis ngerti. Lek sembarangnya bersih, Hah? lho panganane gak mengandung penyakit, Heeh. awake sehat. Sehat. Waduh, sehate koyo Lho awakku. sehat. Apa aku sing kok cacat? Lah ya ku sehat koyo ngene loro kari sak piro. Iku sik ta. Apa? Ning tak rasa-rasakno omongmu yo nyelkit lho. Wong gak Sing ate semene larane sepiro. Kowe karep ngelokno aku kuru ngono ae lho. Apa? Kadang-kadang lemu gak sehat ya ono. Ono. Kuru sehat ya ono. Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoknya sampean iki tak uji panjenengan. Seneng-seneng terus mangane ya royalan terus. Lho piye ta kuwi? Apa sing ora tak pangan? Iya, aku ngerti dhewe sampe untune rompal barang iki. Ayo untu rompal iku ora masalah panganan. Iya, masalah apa ta, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sih. Jos sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala. Istilah saiki dhek iku ngerti jos Pak. Lho, ora ketan sithik. Iya. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya Pak ya. Ben aku wis tuwa, ora ketan sithik-sithik lah. Ya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih kok takokke? Iku kabare pasar iki lho akeh wonge. Pasar iki akeh wonge. Oh iya. Kuburan lek Jemal ki ya akeh. Ya, lho kok niku ya ket biyen lek pasar akeh wonge. Mula kuwi tak kandhani kok nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Iya kan. Tiba sing lalian iku jange aku. Wis Pak, aku gak sesuwe peduk kena ya wis panjene sedulur iku kudu kadang-kadang peduk kadang-kadang enggak ya. Ya, sing kerep dolan nang omahku. Iya, omah peno sing ndi kok bingung. Pojok. Oh, pojok. Cet kuning. Ono genderane gombal iki ta? Oke dudu. Dudu. Kulone. Oh, kulone. Cet kuning. Cet kuning. Wis aku tak mampir ono lakno ya. Ya, ya. Ya kandakno karo ibu. Hah? Kondakno piye ta? Kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Nang apa dikandake? Lho tek Joko dudu doleno. Lho kadang-kadang tek kondo-kondo. Tek gak kondo dhisik. Lho, tek gak kondo dhisik lak gak dijagani apa-apa ta. Oh iya, engko tak jaganane kancing lawang ya. Tiba sengak omone. Lah apa gak tau rono jagane kancing lawang iki? Ya anu sing gedhe pangapuramu lho. Iki guyon. Iya guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi Pak ya. Ya. Aku tak mulih sik ya. Ya ya. Nek mampir nang omah. Wis ono sangune? Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepethuk pokoke blobo lek. Mbok suwene suwe. Oh, kari lho. Kari ya. Kari tak gak gablek. Iya ya. Ya. Wah, pancen wong sugih ki ya penak. Wong sugih ki wonge pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial. Sosial. Siapapun. Pun siapa? Piye-piye. Aku ki karo omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartolo ki ya seneng. Senengku ki apa obyeke dek ki nang ndi-ndi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dian kok. Diarep-arep ya ora kena dimuni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye lek ngarani ya angel. Aku ki bareng wis sugih ki omong sak omong iki. Tak eling-eling kaya wong edan. Lho.
bareng pirang-pirang dina aku ora mulih. Bojoku ki lho. Mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak Bali. Jangan Bali kek wis enak. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng. Saya ora duwe setrum saiki-iki kok. Wah, kaya listrik iki nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang diarep-arep sing ana omah. Ayo, mulih ah. Yo aku tekan yo, mulih aku yo. Ngrasakne wong lanang sak bendina ora tau sapa omah, ming telusur tuwa tembong. Jane biyen ki turunan ula sawa ngono apa piye to ya? Oh, ala Santalawa. Ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo. Saja crigi, saja criwis. Wong lanang saben dina nggado ati nyambel goreng ati. Atine sapa sing digoreng? Wis sembuh. Upama mentala ngono Santalawa iki tak taleni kok ben ora iso kluyuran, ben kuthuk nyang omah wae. Wong kok jermegelne wae sak bendina wis tuwa ora nyebut. Mbok ya eling. Apa, Nduk? Ndalang sih, Bu. Lho. Piye ta, Nduk? Ngene kok ndalang. Apa sing dirembuk ki apa, Ibu? Mbah iki mau aku ngomong apa iki mau? Lho. Kok bapak dilono telusur. Lah piye ta, Nduk? Saiki bapakmu ngono wis tuwa ning malah gaplek peringkilan tak kandhani. Terus Bu, terus. Wis tuwek petakilan. Bapakmu kuwi. Wah, kena dijak terus Ibu iki rek. Dijak nyang ndi ta, Nduk? Lho beke ana grup kurang. Aja, Nduk. Ibumu aja mbok talak-talakne. Diajaran tak kandhani. Kamu guyon. Guyon barang. Apa sih Bu sajake kok gak akor mek bapak iki apa sih? Piye ta, Nduk? Coba rasakno. Bapakmu ki saben dina apa to nyang omah to? Ngono iki jenenge wong tua piye? Beke obyek, Bu. Obyek? Obyek apa? Wong nek nyang omah mung odos-odos duweane ibu wae kok. Bapak iku ambur-amburan ngono ta? Ambur-amburan dhuwit ngono. Iya, kenapa duweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok. Lah ibu duwe apa sih? Ya duwe kaya sandangan ibu. Ya sak ketemune bapakmu kuwi. Iku gak tukane bapak ta, Bu? Lho ya tukane bapakmu, Nduk. Lah, ning lak wis diwenehke ibu. Lah nek dijaluk nang iki rak ya pegel ta atine ibu. Lho beke diutang. Diutang padake tukang kredit apa piye bapakmu kok ya? Lho enggak dikai bondo, Bu. Beke dagangan apa-apa nek bathi dikekno ibu maneh ngono, Bu. Oh, bondo apa bapakmu kuwi? Mau ngentek-ngentekne barang omah wae kok, Nduk. Wis sembuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku. Aja, Bu. Aku nek ndelok bapak iku ajane melas. Aku nek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ono iki. Bapakmu. Masa serius. Kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono gak? Tapi aja Bu, aja gegeran ae. Bu, aku ki lho isin ambek tangga. Bapakmu nek mulih wis tak jagane ya, Nduk. Tapi ya terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikek-kek. Ya aku lho isin. Mosok gak malah ulangan aku. Lah ya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba. Jeneng lak lirwa karo kewajibane. Wong duwe anak wis sekolah, wis gedhe. Lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake, malah senenge dhewe, nuruti karepe dhewe. Ngono kuwi wong to piye to coba? Iki nandi, Bu? Sapa nandi ngene? Sapa sing nginteng? Nek ngono aku budal sekolah, Bu ya. Budal, Nduk. Semaya maneh iki mbayare? Semaya maneh mbayare? Lho wis semayanono. Sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kandhani. Bapak iku dorong gaji ae biyen. Wong bapakmu nafero dhewe ngono kok. Aku iki biyen pama ora kebuacut ngono.
Tenan kok, Nduk, aku sesuk nyawang bapakmu wedi, Nduk. Apa aku kok wedi? Lah piye to tamat-tamat ora kaya tengkorak hidup. Anu, Bu, bapakku terlalu begadang terus kok, Bu. Ah, lah ya kuwi, pemereling wirayate no. Wis tenan. Bu, aku budal, Bapak wis gak sanggup gak apa-apa, pokoke mbayare Bu ya sampe nang Bapak. Sing ati-ati ya. Ya, Bu. Wis anak budal, bojo ra ning omah, iki jane kuburan apa omah ngene iki. Suwepine ra jamak. Tengkorak dateng. Ih, wedi. Tak sampluk wedi. Nyapa? Nyapa? Nang apa dhewe? Nyang apa? Wong kok nyangap. Nang apa dhewe? Ora-ora wis ket mau nyangap blak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap? Pak, Apa? ping mibul saiki suda ta? Suda. Ya sing nyuda kowe kok. Nyang apa ki lapo iki lho, cara Surabaya ki lah apa sing ngono. Ora. Kowe iki lho kok kluyuran, ae nek luwe mbok kono mangane embong kono. Wis to. Omongmu kok sengak. Sengak meneh. Lah coba nek aku kok kono mangan embong contonono. Piye carane le mangan? Ya. Kono krikitono krikil-krikil nyang embong aspalan. Lho kok sik to. Kowe iki tanggung jawab sapa? Lah ya tanggung jawabmu to. Lah iya, sing ngumanduki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang mestine. Ngerti. Lah iya. Nek wong lanang teko ki adate nek apa? Kok ngen cepak-cepak. Cepak wedang. Mesti to. Cepak sego. Mesti Iki to. lho, iki lho cepakane. Apa? Cengkal lawang iki lho. Ya keng gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti ya. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok japake. Ya mbok diapa-apane ya manut tok. Lah ya wis. Lah iya. Piye? Aja pringisan lho. Ora to, Pak. Aku ora pringisan aku ya. Wis rayu aku ya. Dadi aku iki mbok arani ngerayu to, Pak. Teko tek waduh sajake. Wah, kowe mentas mangan ora apa piye kuwi? Iki ngono tak kandhani ya, mbraini bojo ning sing dibrani ra ngerti. Ya wis sampean kuwi ora kerasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa, mbah reksa omah kene napa piye? Kurang kepenak apa dadi bojoku? Penake piye? Omahe gedhong. Adus kare adus, turu kare turu. Tur kowe ora nyewa. Dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewan omah, mangan kon bayar dhewe ngono. Pinter. Ngomong nyewa piro? Ngono, Pak. Kok pinter Pak sampean, Pak? Wis suwe. Wis aja cengingisan. Aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi. Wis masak apa, Nduk? Masak. Mas rawuh ki. Lho, sajak bagi mana ngono lho. Mas apa sing rawuh? Mas Wiro. Aku saiki ngono aras-arasen masak nih sampean kok, Pak. Seneng aku. Apa senengamu? Ya apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kowe dadi bojoku pirang taun? Anakmu ku umure pira? Ya wis suwe. Lho, Nek kok- sampean iki megelne, mulane aku saiki ora masak. Lah, nek- Percuma masakne. Wis ngerti pegel dipijeti. Ya, Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. terus apamu? Hmm. Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah, adindaku. Aku cinta padamu. Apa iya Kakanda? Iya. Ya iya. Iya. Sampean ki tenan, Pak. Piye? Sampeyan sakjane kok nyapa to, Pak? Kok buwedo banget. Monggo sampean biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba siti ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara? Bareng saiki, dimasakno apa-apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Masa dek wingi belanjani 1000. Njaluk iwak petik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Sesuk tak masakno aspal sampean, Pak.
Tenan. Aku kok masak aspal. Iya. Terus dicampur krikil kae ya. Heeh. Kowe sing mangan ya. Ya ben melonyo kuwi lambemu kuwi. Wong wedok sedina diblonjo 1000 kok kurang kuwi. Terus njaluk blonjo piro? Ya nek blonjo 1000 ki ya. Kan pemasukan uang kan tidak ada saya itu. Lah dadi Ekonomi harus dijaga. Jangan pemborosan. Oh, aku ngerti. Saiki umume ngecakne pola hidup sederhana. Hah, tahu. Iya, lah ning sampean tak masakne tahu tempe kok ora doyan, ha? Asale Kale saka dele asale. termurah regane. Nah. Ngeto. Lah, Pokok iya, bisa ngerti. cukup bendinane. Ya. Tahu tempe. Oh iya. Ah. Ya anakmu ning ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngapa? Mesti Apa? kok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean Wis kuwi. kok bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambut gawe apa? Ki Sekolahe nak lho. Bayar sekolah. Ya ngenteni kowe to. Lah aku kok enteni apa? Lho. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis mblenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Nyapa? Utang sik. Utang? Mm-mm. Utang yang endi, Pak? Bayar sekolah kon ngutang terus yang blenger sing diutangi ra to nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu. Anakmu Kok kuwi. iso anakku tok. Anak kuwi anake sapa wae jajali. Anakmu kuwi. Ora iso kongsi. Ora iso. Ah, Aku ora iso manak kok. Anakmu kuwi. Urusan dhewe. Mbah. Wis aku wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Panggep apa aku? Panggep wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng, terserah. Terusna ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu iku. Mosok rek gak duwe rasa lan risi. Rasa iku iso ngrasakno pahit, getir, asin, legi. Risi ku isine. Biyen saiki. Ngerti kon? Aku iki wong seni biyen iki. Wong sing ngendangi ya kon. Tapi mbok ono garis pemisahe. Antara segi positif lan negatife. Ngerti ya? Aku saiki dadi luwak. Aku saiki dadi lurah. Ngerti ta? Wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki gamel aku, ngerti ya? Apa sih sebabnya ngene pendopo tak kei gamelan? Kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan, lah apa aku metu tabui? Wah, repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa dang rusak aku sih. Gending Asrakara barang. Blataran Baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng, Asrakara. Wis. Patano. Oh, potonganmu kaya omplung. Tabon Asrakara ngono pantes ya sing besa ya. Sontolowo pantes. Kon potongan Sontolowo. Sontolowo kuwi gak ngadeg gak lungguh. Mayak mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah, wis repot kon katakno. Aku ngono lurah rek. Wong dadi lurah ngono abot ya enteng. Ya ta? Abote ngatur penduduk. Entenge nerima ganjaran, ngerti ya? Ngono lho.
Sapa nyatek ae. Menduduk sithik ku repot ini. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki, pamong gak ada sing mecungul karo pisan ngene. Karuan nek Dik racik. Cangik. Caplak. Dik carik ngono wakile lurah. Carik ngono minangka bojone lurah. Satu misal upama lurah koperasi nang India. Koperasi nang kene Bapak Cemet. Pak Camat. Ya cari sing makili. Ngono. Cari budal. Lho liyane karo rene blas. Kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe ku ya apa karepe ku? Ya apa? Ya apa? Lho, kok ndekem mawon. Anggrem, Dik. Ndekem ya sih. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten mawon. Lho, nggih, koperensi niku cari kula kalian mriko. Ah nggih kok mboten napa? Cari koperensi. Sampeyan wakilaken. Nggih, lah perlu niku ngurus iki napa? Ngurus napa? Ya napa? Ngurus napa? Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok ngoten. Ngurus desa niki lho. Kula pengenane mriki kok Nggih. tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Kesa kula. Sapa ndi? Biasa nggih keliling desa niku lho. Oh, keliling desa. Nggih lho. Lah kok mboten ngongkon kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Oh, ngelilingi desa ta ngelilingi rondo. Ngomong sampean prikik ngomong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampeyan. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal. Oh, jan. Kesa pundi winginane? Ya. Omongmu kaya wong tandes ulian. Sapundi. Model-model omonge bayan iki. Waduh, lho jan ini kuntu palsu ya jan. Pundi? Jan. Nggih. Lha mulane kok mboten roto. Karo kula keten jan. Tumbas paruan kali Pak Slamet. Gawe utuh palsu gak roto. Ya, jan. Arisan iki. Sak minggu untuk kula, minggu malih Pak Slamet. Lho, nek sampe tumbas utuh palsu enten luwene kaya Sontolowo. Sontolowo ngowos. Cili-cili kecilian, ada Nggih. sing gedhe. Nggih. Kula kesal anu. Sama ndi? Nyambangi adik kula. Lho, sore Pak sampean. Lho, si Odip. Lho. Urip. Sama niku. Si Ur. Dur kula kalih dulur kula. Oh, kali. Nggih. Lanang kabeh. Nggih. Sampean barepe? Nggih, kula basman barepe. Nggih. Terus sing nomor loro? Baskoro. Nomor telu. Bas gitar. Sampai niku ngomong karuan ya sih. Oh, lah nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sakniki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor loro enten pundi? Lho niku nak cipta ya sih. Arek ku nyatek arek. Wah, urae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni ya ngene iki. Lurah bekas lodruk ah. Biyen lodruk dadi lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten. Kula arek ngoten wani kali kula arek. Wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten niku. Pancene jiwa seni ku ndugi turunan. Nggih. Mulane sampean dadi seni niku biyen Pak Cip dadi seni. Nggih. Dadi mudhun kisah sampean nggih termasuk jiwa seni. Nggih, to. Bapak kula niku biyen dalang. Lah. Kan malam Senin, Brei. Ngoten lho. Kok opo bakal karo-karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten adik kula niku nyambut gawe. Sing nomor loro nyambut gawe pundi? Enten gene anu, lawang. Pundi? Lawang. Oh, pegawe ndamel lawang. Oh, lan opo? Lawang. Nyambut gawe ten sumber lawang mriko lho. Oh, lawang. Ngene lawang. Gene lawang. Nggih. Nyambut gawe napa? Ngene rumah sakit jiwa. Nyambut gawe. Dadi napa? Mandor mriko. Mandore napa? Wong gendeng. Sampeyan lak ngrengkel mawon. Lho, lah nggih lak mandore wong gendeng. Adik kula nyambut gawe rumah sakit jiwa, dadi mandor ngurusi wong gendeng. Lah nggih lak enak Lho, sampean duwe nggih. dulur dadi mandore wong gendeng. Nggih. Besok-besok bene cacane gendeng. Lan apa? Ngawur Mriko mawon. lak mboten bayar. Kok sampeyan ngomong ngawur mawon? Lan apa kula gendeng? Sing Niku nomor kali. sing nomor telu? Sing nomor telu di pelatih. Waduh, Di pelatih ya adik kula. latine napa? Mati kiri. Lah salah paham lan. Salah paham mesin. Pelatih niki sangkaken pelatine napa olahraga ta? Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri eder damel anjing lacak niku. Oh, kiri herder. Lah, adik kula sing latih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Lah, Kembang irene rung niku. Enten niku lho. Apa kurang ajar arek Lho, ngomong. nggih. Atuk kiri bledok nika. Beldoko pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Apa demen. Papak ta yo mekrok. Yan, menisuk lereno Yan.
Temen tak kayak kepayan liyane wis. Lho, pancene pamong nek padha senine nggih ngeten iki. Nggih. Lurahe seni, pamonge seni. Lah nggih nek mboten ngeten lak mboten enten iki. Lah penduduke wong seni. Lah niku napa? Rusak sak desa. Kok sampeyan niku ngawur mawon. Niki ya napa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan? Sing enten sawan iki penduduk lak kata ubyek-ubyek tikus. Nggih, sakniki ngeten nggih. Niki ngeten sing laporan kali kula lah. Kula sampeaken kali sampean. Oh nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu momong penduduk. Nah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngereh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Sakniki boten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sanu gendeng ben aku iki. Mboten ngoten sakniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turun ke bawah. Oh, wah. Istilah ngoten lah. Maju sampeyan. Oh nggih, mundur ketemu seumur lah. Niku niku. Nggih lah niki penduduk niki laporan tikus Nggih. iki kudu diberantas. Nggih. Nah niki mbatasi tikus iki kangge napa? Oh. Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan? Rasane ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki. Wong tikus tak wedeni. Wah ngawur mawon. Niki musyawarah niki. Nggih musyawarah kebacut sampeyan niku lha napa kula medeni tikus niku. Lho nggih mboten medeni ngoten nggih karya obor niku lak wedi ya. Tikus enten bolongane tikus. Ah, ngeleng. Pokok sampe keliling enten bolongan sampe buntu. Enten bolongan sampe buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek nggih mboten bolongane yuyu. Oh, Nggih nggih. bolongane kodhok. Nggih. Niku sampean kudu melopori. Nek enten leng nggih, Nggih. sampean sumpet kali erung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Dadi Nen senen. Dadi kula kei contoh nggih. Nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Ah mengkurep. Irung kula lebuak. Lah nek contoh ngoten sae. Lah, nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nggih. Irung kula lebuaken. Ah. Sampe diteni. Waduh. Wis. Lah nek irung untek ya perkara iki. Sampe niku ampun ngoten ah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa Nggih. isane berantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tani-tani. Digeraken oleh penduduk kata kene ngrobyo. Ngoten mau saged nggih. Nggih. Digrobyok. Mlebu omahe lurah tikuse. Lho, boten nggih dioperasi. Galeng-galengan niku. Enten arek sekolah. Lho. Harus sekolah. Sarus sekolah iki iki. Jangan takon Yan. Pamong niki. Lah, Yan. Lho nggih. Monggo nak, monggo. Lho, sapa mat? Oh. Wong tua. Daya. Sing mendaya wong tua. Oh duwekno ya? Wong loro. Boten. Nggih. Saya takon Yan. Yogane, Pak. Eh? Yogane. Iki nyatek atau takoni arek. Lah wong lho. Monggo saya lebet. Saya takon Yan. Mriki nggih, Pak. Lho, mbon niku ngene anu. Ngene sinten iki? Ngene lurah ini. Oh, Mriku sebelah. Sepunten, Nek. Nggih, mengantuk sebelah. nek monggo jajar lurah niku mboten oleh nggih. Oh mboten. Anu. Yan. Apa kira-kira dosa ngoten apa pripun? Lho mboten lurah mboten kenekan. Apa nggih to? Lho nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatekan ngoten iki. Nek napa? Ngambus. Oh, Bayan Yan. Napa? Iki penduduk itu komedian ya iki. Dadi wong kene omong lah piye-piye ya omong. Mboten napa-napa. Lah iya. Termasuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Monggo mriki lho. Mumpun ngadong-adong ngoten mboten napa-napa mboten nyokot niki. kula wedi jane. Oh, ngoten. mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung man diwedeni. Lah nggih, irung kok mboten lumrah nggih niku. Nek napa? Ngancen si murid kurang ajar teko kondang. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero. Oh, tapi lambimu koyo ngono rek kono iki. Apa ya Jan? Sampe takoni Jan, sing kena takoni. Mboten perlu napa? Biasane nakoni antar petuntung ngoten. Mboten. Enten perlu napa? Mboten damel iki. Niki sinten iki? Oh niki anakku. Oh, yoga niki. Nggih. Aduh ayune. Tapi siji, ibuke kuning iki kok coklat iki. Kata manis. Manis ya. Tapi irunge biasa. Iya, lagi irung tek jan. Sampe sinten narane? Kula. Nggih. Kula anu Mbok Sontolowo. Ampun adik mbok wong sinom jeluk mbok. Ibu. Oh ibu, Ibu nggih. Sontolowo. Nggih, kula ni bojone Sontolowo. Oh, lah Sontol codot. Sontol codot niku lak adike. Oh, niku. adik, nggih. Tunggale sonto kalong bareng. Iya. Mboten kok njur kaya ngono lho. Lah niki yogane nek sinten arane? Kondok. Anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten damel napa? Kula Kula mriki. ngetetaken ibu niki. Oh, ngetutaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetutaken terus sampean.
Lho nggih sekolah. Lah niki do ngenten perlune ngetutne. Lah ampun pantes ambok nitut. Nggih, kuwatir ilang. Nek surat ta? Kok di surat? Be ajeng pindah ta napa? Pun dhisik kerso ta. Nggih nek njaluk surat, bae sambang. Sampeyan niku pergi susu. Nggih, Yan, sing dadi lurah sampean tak kula niku. Genahe. Kula niki ngelingaken. Ngelingaken sampean kok mencici kali kula. Dadi mangane sampeyan dilingaken tamune. Lah nggih. Nduk, ayo mulai, Nduk. Lah iki lurah Orbayan yang kalen-kalen terus ya, Nduk. Nggih, wong Itu ta, Bu? niki latihan drama kok. Ajeng main napa ngoten? Nggih 17 Agustus. Tomot. Non, Tomot. saya. Oh. Niki napa? napa niki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajeng lapor. Oh. Lapor. Dadi cekak cingkrange. Oh, cingkrange. Cekak nyincinge. Cekak cukup sampe niki jenenge kempot. Oh, repot. Oh, Lapor napa? Nggih, repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis ra, kula sinakoni. Sampe dipisah nggih kali. Yan. Dipisah. Yan, Sampe tulis. mboten ngoten lurah kula ta sampeyan niki. Wis sampean. Wong sampeyan niku kebaran sampeyan nulis mriki lho. Lho kula sing nulis kula sinakoni lak pegel. Sing kula takonane Ngoten. ngoten. Mana enten mesin tik ya, Pak? Non, Mana enten mesin tik? didol. Ya napa Pak Lurah? Bayar ya apa rek? Masih ada mesin tiga bisa ngetik lho nak. Mboten saged ngetikin kula sing ngetik saiki Sampeyan- kan ditulis dhisik. Oh, Mungkin nggih, ditik. sementara. Nggih, sementara. Tulisan. Ora iso nduk nek ngetik surat iki ra iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampeyan niki nedhi surat ta? Mboten, kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali Pak Lurah? Nggih, sampeyan termasuk wong lungguh asale biyen niku. Lho, kok napa longgo? Wong penduduk asane. Penduduk ya lungguh. Lah, nggih. Nggih. Penduduk Kula kula. niki nak penduduk sampean. Nggih. Lah kula niki sakrene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sakniki balik mriki melih. Oh, mboten dadi, ngoten ta. Nggih, bojo kula niki sakniki pun mboten bener. Oh. Nggih. Kobong, mboten dadi. Modale foto ya kobong. Ade nggih mun enten mriki mawon pun. Nggih, Pun repot-repot mboten dadi nggih mboten apa. Mboten napa-napa. Nggih, mantuk kesanggen kula nggih kenek. Asal ta? Wah, asal mawon. Kula nyuruh sampean bapak. Ah, bagus. Bayar ya apa bayar ya? Wah, apa ya kan? Piye ta, Nduk? Kok ngedek kae, Nduk? Terkenano Lho kula niki dhisik. ngetek niku sampean lak kula tulung ah. Wis dereng sementara dereng enten omahe. Nggih omahe lurah sampean nggoni. Mungkin lurah gampang. Kula Lurah nggih- Bambung ngono apine? Napa? Kula Bambung ngono apine? Lah sampean omahe lak loro sih ra. Lah, Sampeyan iki tulung napa? penduduk mboten. Nggih. Lah mas sing balung bendho niku sing dinggoni sih. Sampeyan iki ya napa sih wong omahe loro. Sing sosial ngoten lho, Pak Lurah. Bayar iki pelik ngene bayar iki. Lah nggih kula niki lak tulung sih kali penduduk. Tolong ya tolong. Enten kok teng mriki. Oh, enten. Nggih. Cuma sampeyan iki laporan empun wangsul kaya desa mriki malih. Nggih, ngoten dos pundi angsal. Wangsul mawon. Ning ngeten nggih. Masalah penduduk Nggih, mriki. Ibu Eti nih. Nggih, Nek bener-bener Gusti. sampean niku geger, Nggih. pun nanti golek omah. Sementara sampean wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampai geger-geger. Nggih. Nggih diatur jalan Oh, bojo musyawarah. sampean nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Bojo sampean nggih mboten pesok. Sampeyan niku ngenyek kali bojo kula. Lho napa? Wale. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku bojo sampean niku ben lak dulure majid ta niku. Ah, sampean niku mboten sae, atik ngoten mboten sae, pun Nggih, anak-anak. mboten ngoten kula niki jenenge wong wedok ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono ae kok isin. Saged ta Pak Lurah? Saged ta? Apane? Saged ta, Ya sampe iso- terusaken. Ya iku mang tok isane. Wong kula kan sing anake mbon saged sampeyan. Nah, ning kono bergudul mang guguk mang kota waton yo nggo karepmu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki malih. Nggih. Niki Pak serate sing duki mriko. Duki mriko nggih. Nggih, Nduk, terno. Ayo ra kira, gawa ra surat iki ra. Gawa surat iki ra. Yan kon lereno marian. Dadak aku sentak-sentak lho ya apa Yan? Lah mosok kula sing nrimo sik lak sampean. Iya tak terima engko simpen nggone buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Pundi bukune? Bukune. Bukune pundi? Mungkin cuma ngomong tok ngono ae. Tak do ngawur ae. Pak Lurah mun ada buku, Pak. Lho tuwe nek aku sampun akeh buku tak nang niku. Iya. Pripun kula sakniki pun Nggih. asal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Sampeyan wangsul. Nggih, monggo. Enggak ada sangu ah. Lho, lah sampean sangoni napa pripun? Enten, sampeyan mboten ada ta? Mboten ada, mboten ada. Ayo ra kene ra sangono ra. Kok balik nang aku kan. Sampeyan nak lurah ta? Kok mendal nang aku sih? Lah mosok bayar nyangoni sampeyan gak pantes, kondisi kersa mbek lurah. Sing kula nggo sangu dhewe sih. Alah mboten kata-kata, Pinten, 1 sih? juta mawon. 1 juta. Nggih. Oh nggih, ra 1 juta ra. Arek kok tepak omongnya arek. Lah nggih. Yes. Mboten Pak, wong celak mriki. Oh cidak ae kene kok. Gang mer
Lah nggih, monggo. Omahe lak ngene edeng-edeng iki ya. Kok ada ngedeng? Lah nggih edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih, kula tak langsung. Monggo. Nggih, monggo. Masalah rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo ora. Adik rondo ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lak boleh edeng-edengan perkara ngono ae. Lah nggih wong takon. Oh, takon. Iki ya napa ora? Urusan tikus iki ya. Balik tikus. Lho saniki ngeten, saniki lak pamong napa kula niki pamong kali sampean lurahe. Penduduk pun laporan. Lah saniki padha turun tangan, kesanggene penduduk ya napa kebijaksanaan lurah. Monggo dioperasi diglopok bebarengan. Nah, nggih monggo. Bareng aku ki ditinggal bojoku bodol sak anake. Nak rambut bodol kena didol bareng bojo karo anak, bodol kene terkatung-katung. Weh, ning ya kok tegel-tegele lho ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Nah aku ki ora ayune sing tak milik ki. Lek karo lanang gati. Maju mundur mesem. Mergo pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tresnani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Nah iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Monggo. Lho. Tak, Pak. Aku rene temen e. Ya dhewe ta? Wah, karo wong loro lha iki. Waduh, adohe lho. Waduh. Ya iki. Endi lho? Iki. Iki lho, tak kandhane nggih, sampean nek madosi dulur sampean, terus wau Sontolowo. Ngene iki prejengane wonge. Loh, Karto. Kok prejeng-prejengke iki lho. Ana tamu. Iki Iman Supingine ngono lho. Oh, Iman Supingine. Nah, Lho iki duduk cah Pasuryan, iya. Iki duduk cah rukun. Iya, ya aku ki rukun karo maratuamu. Ngawur ae. Lho kok merep cak rukun. Ya pancen. Iki ana tamu golek sampean. Oh, aku dadi golekan. Loh, Kate perlu golek sampean lho golek sampean. iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Wong iki calon ning ganteng biyen iki lambene. Pipine pacak. Ki ora calone. Mboten pipine kok pacak dek kok. Ora pacak. Napa? Ki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean. Kakean taun. Ya wis tuwa. Ane iki ngeten. Ya lek sampean di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Sontolowo paling ngene iki paman sampean. Oh, iki ta. Sing sampean critakaken wae lak masalah golek paman sampean ta. Heeh. Pun kula Ya tinggal. aku yo matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho, kula sing matur suwun. Diduke medhoke karo aku ngono. Iki kok padha. Ki aku kepaten obor aku iki. Lho. Sing dhisik pancen kenci. Kok penting apa anggap kertu apa piye? Iki mah goleki jare pamane ku jenenge Sontolowo. Nek aku. Ado-ado goleki pamane tak dudukno rene. Ya, Wis bener ta? Wis bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Ya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok kesusu? Loh, aku selalu Gak ngombe sik lah. Ngombe apa? Lah apa kok seneng kamu? Kayak ana ya susu. Aku gak ngombe kok. Yen jare sediane apa ya iki? Iya. Ngombe kok. Ya wis mulai. Tinggal ya. Ya. Balik saiki. Nggih. Loh. Niku teng kemaron. Oke campuran jaran kae. Oh, lek ngombe mesti rono Ya, sampeyan. ngokop kok ngono. Cak tak tinggal cak. Ya. Pun Den, kula wangsul Den. Ya. Lho, saiki kowe iki dendeng sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Heeh. Nika lak mantun mlampah-mlampah ndugi Wonokrami. Enak, nak.
Nak omong ditata sik. Napa? Wanakrama ya wanakrama, kok Wanakrami kuwi lho. Lah, Desa ki ra kena dibasake. oh mboten kenging nggih. Ora kena. Nggih pun mboten kenging nggih, pun nggon pun. Sekolahmu kok Mecicil. bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Niku lak Kartolo kanca kula ta. Wis seru. Lah omong-omong kali Seru. kula. Tak tangkling aku seru karto. Nggih. Kok kondo kon? Lah omong-omong kali kula. Lah ceritane bapak niku terus tasik bola kali sampean. Famili nggih. Iya, Nak. Sampeyan lak Sontolo apa? Iya. Lah bapak kula jenenge Suntoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Lho kok seperti tegese sik. Nggih, tasik urip. Kowe ki anake. Kula anake nggih kula sing sapari niku. Lho, dulurku ki lanang ya. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe? Lho, ngeten lho. Waduh, Piye iki? Lho, ngeten lho, Man. piye Nak? Piye? Dulur Dulurku sampean lanang lho. Lanang nggih? Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh, wis anak makmu. Padane wedhus ae. Sing lairaken. Oh iya, piye Nak kabare piye Nak? Nggih, lah bapak niki mboten tau sambang telik ngriki. Pancen bapakmu sombong. Nah, berarti kepedotan kolor ta niku. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge kepaten obor. Lah niku kula untung kepethuk tolo niku diduduhaken Pak Santolo lho kecik pamiliku. Ngriki ngriyan niki. Iya, kok nak kemelaratan renio Nak. Mumpung bapak sugih ngono. Renio, aku mosen ya. Nggih. Njaluk apa-apa. Watune aja njaluk sandang karo pangan. Lho niku mboten semboyan niku. Cuma kula niki mboten golek kebutuhan. Iya, Kok sing dipang sandang niku mun cukup. Wis duwe ya. Cuma kanggo bendinane mboten enten. Heh? Sing kanggo bendinane mboten enten. Oh, sing bedinane gak enek. Nggih. Kula tanglet, Man. Heeh. Bebek temu ndi? Wah, iso coba anu mati. Lho, Mati. mati? Ya, mati kunduran. Kunduran apa nih? Kunduran apa? Kunduran prauto. Mati pisan. Waduh, saken nggih. Nah, kowe ra ngesake kok ngesake. Wong lanang tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampeyan niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten. Bat, Lah bebek mati kok mboten saken niku. aku pokok melu mati. Lho mboten. Lah piye? Nggih melok bala sungkawa. Lho, gak kurang-kurang le. Nanti kuru ngene awakku lek kudu sungkawa kok. Gak ketonton aku ki. Nggih. Menes nggih. Iya iki. Benjing-benjing nek mati sampean kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sarene nak, gak usah. Ngeten lho, Man. Piye? Lah rene kula niki bapak mboten tau ngriki. Senten mari kula pesambaten mboten sampean. Aku no. Nggih. Pamane kowe gak di bapak, aku bapakmu. Nah, mboten gadah mak. Aku makmu. Oh, iya kuwi wedok, pamane ngono. Nggih. Lho, Niki kula kepethuk arek wedok ayu, Man. arep apake? Lho, diapakake nek napa sing kula pun dewasa. Oh, kowe wis gedhe. Nggih. Duwe rasa seneng karo cah wadon. Lah, Wis nyambut gawe. mpun benjing. Wong iki arep benci kok arep golek bojo. Tasik pados. Nyambut gawe sik lagi golek bojo. Lah gunane napa enggak ada paman Sontolo? Iya. Nah, nggih. Bener. Tiyang pun mampu. Aku pepetno le ya. Ditombok ya. Nggih. Nggih, tasik main mawon ta? Sik nemen aku. Oh, nggih. Sik nemen. Tasik melawak. Ora. Saiki seleren aku karena kesenian no. Nggih. Wis seleren aku. Monggo arek wedok niku ditingali. Lho. Apa modele piye ku nek ditonton? Lho, lah ditingali sae napa awon? Jare kowe ngandhake bocah wadon ayu. Lho ayu niku ayu rupane nek budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Nek Nggih. isane nonton nek wis dadi bojomu. Ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lah nggih niku nek pendapat sampean kula jak ngriko. Nak budi lah nang kene lho saiki. Niku lak budine setya Lah niku. iya wis ana kene kuwi ngono. Wah. Wes. Niku dadi lurah, mun dadi Lah lurah. iya mula kuwi tak kandhani. Wis ora nang kene ngono. Engko kowe lali. Aja golek budi lho. Mboten. Iya. Budine niku aten-atene niku. Wah, lho. hati-hatine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu-ayu rupane, ngayoni budine wong lanang. Tegese ora tulus Kathah. ing tekan batin. Nah, masih elek-elek pokoke aten-atene apik kali tiyang jaler. Kuwi bener kok karo aku le. Nggih. Wong wadon ora perlu ayu-ayu. Elek-elek wadon duwe ambekan. Wis apik. Apik mesti. Lho nggih kawin niku nggih ambekan Lah, sing mula penting. kuwi. Nggih. Nah, Sampeyan arep- ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Hah? Ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Saiki sesuk ngetes lho. Lah wis ora tau nyambut gawe aku iki. Man pun guyon apa, Man? Sing guyon iki kowe nyelelek. Ngene iki lho. Iki tak dijaluk. Garai raket gampang utangane ya ngene. Ya, ya iki. Kuwi sing pancen gedalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditinggal riko, Man. Ayo.
Kowe seneng tenan ta? Nggih griyane Lho kok mboten tapi tebih. aku ki kok jak nglamar kok ngono. Lah tegese ngoten. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge Astuti. Astuti. Griyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah sekitar donya ngene. Oh iya ya. Oh, sekitar donya. Nggih. Eh. Kowe anu wis suwe. Lah dadi wong wis suwe. Lho mpun. Mpun. Ki piro iki? Kalih. Loro. Nggih. Nang ngono ra edan ya kowe. Monggo Mas, Mas. Ayo, ayo, ayo. Monggo. Ayo. Nduk kene ya, Bu ya. Lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu to, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan blino lho, Bu, kembang kaya apa? Janganan. Kembang keindahan tok lah. Iya, janganan apa, Nduk? Senengamu, Nduk? Ya biasa ae, Bu, lembayung. Ah, ya Ya ngono. bayem. Kuwi gizi, Nduk, gisine sing akeh, Nduk. Bu. Pomo bapakmu kae bendina diluampek lembayung karo Enak wis. bayem. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah Bu, iku nostalgia. Aku iki jane cintaku 100% Nduk karo bapakmu iki. Lah dicintai lah bapak kayak ngono ya apa, Bu? Lah, Lak iya. tuas berat sebelah. Ning angel lho, Nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangel. Tenan angel. Ora eneki sing madani. Iya, coba kok si ana Bu kembar. Ora kok ngono, Nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono, ning dadi ati kok, Nduk. Kadang-kadang Bu ya. Heeh. Kayak nek eling keapiane ku kudu balik Jane, Nduk. Mulai Bu ngono maneh Bu. Jane kudu balik ning piye Ibu ya wis isin to, Nduk. Wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane kok wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nun. Monggo. Lho, Nduk. Mas. Kene, Mas. Lah iki omahku. Lho, ijen ae. Hah? Ijen ae. Lho, ambek ibu. Endi, Bu? Lah iki apa? Waduh, tahes. Nduk. Nduk. Lah, Kuwi sewu Bu, aku mang kepethuk nggone dalan. Lho, aja jaluk ndik 1000 aku. Aku sange dhuwit aku san. Sapa yang njaluk? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, mripate dilemeki toples bareng. Nduk. Kancamu iki kandhanono. Ibuku ngono modern kok jare ilang ketoples sih. Iya gak ngerti sampean iki. Nggih, sepunten mawon. Oh, sepuro kula pentek ning. Lah sampean gak rai, kayak kenal ya. Wis. Has, yes. Apa? Aja lah repot-repot ibumu ya. Hah? Aja lah repot-repot. Sopo sing repot? Lho pek ya gawe wedang. Ya gak usah ya gak gelem wedang kau. Lah sing gelem apa? Jagakno, Nduk. Kopi mo. Liyane kopi. Wis banyu mateng. Putihan. Sajak yang geruakas bener. Nduk. Aduh, calon marotu wong ilok mantu berakas. Lah iya, lah kok cek nemene wong wedang ora enek banyu putih. Sampeyan teng griya mawon tapi nun dinten iki. Lah kula mboten teng griya jeng teng pundi lho, Nak. wis tau. Ya nandur-nandur Mas, sampean iki pengen ro penghijauan. Lah iku apa nggon iringan iki? Endi? Lah iku. Waduh, apa wah. sing ijo iku? Wombuane. Nggih sampeyan mlaku-mlaku, kok sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon iki. Anu Ya, nak sekali kula waktu Mas mlaku-mlaku iku. Nggih. kula niki pun kesepian dadi rasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Lah griya teng kutho ora rame montor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek Gak ibuku cocok. lho ngene kota aku bising. Oh, Terlalu rame. bleduk tok ya. Hah? Bleduk tok nek kutho iku. Pegel nyerbeti kocoy Mas. Enak ngene ya nek watu-watu gede-gede ngene ku enak. Nggih bener anak kula niki Nggih. teng kota niku rak polusi ta. Nek teng desa rak mboten. Kula nggih siji gawe loro gawe. Sik Mas ya pinarak sik ya. Lho nanti? Lho, endi, Nduk? Nanti? Seger-segeran. Tuku rokok nang Medion ya. Apa sih? Aku tak ndok kene mbokmu. Kok
dadine lho. Sik aku tak onde-onde. iya aku tak kula pados korek men. Lho, kok pados korek? Kula golek ning nggih teng mburi korek. Teng pundi? Teng mburi mriku. Undang-undang nggih. Nggih, Nggih, mun nggih. sampean tenis diluk mawon. Lah ya calon bojoku Astuti ayune kaya ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh. Penake iki diselir ae kan. Le, Di mana kau? ya, kowe ngremeng dhewe. Aku kok tandur. Jagon wong-wong iki jagon. Aku tak anggap jaga malam ya. Waduh bener ki apa man penuh iku. Lah, endi bakal bojomu ndi? Endi? Bojomu ndi? Lah apa sih takon-takon? Lho, ben weruh aku ben weruh. Menapa kok kebimbang? Ndak. Di. Dik tas metu dilik. Oh, Nek calone mara tuwa nang omah. lho. Lho, Lho. nyapa iki? Nyapa nyanyi rene? Ya Aku apa butuh sih iki? kowe. Bisa petuk iki Siapa? bojoku. Sama sinten? Ya aku bojone kuwi jane. Lho, terus sampean pun mati. Lho. Aku dipatekne. Ora sing mati iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho, Lho, Ki. Pak. Lho. Lho, Bapak. Lho. Kowe Kok kembali? iya. Jenenge sinten? Kaki iki ya. Astuti. Sopo kanggo? Mas, ngene lho Mas, sakjane jenengku Tini. Iki apa tadi? Tini tas Astuti. Jenengku Tini Mas, kemudian sampean tale. Iki anakku. Jenenge dilali. Kok iki anakku. Anak sampean? Anake bojoku kuwi lho. Lah apa iki man coba? Nah iki sapa lho, Pak? Jadi harus ngepek kowe iki. Lho kok sampean sing ngeterno? Iki pernah ponakan karo aku. Misanan kowe. Lho lak woyong. Woyong kuwi to. Ya nek iso ya teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisahan ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang kurang mengerti karo wedok. Iya le, Wis sadari aku saiki. Gawene royal tak kandhani ra tau sabong omah. Sampai ngelalekno keluargane bebek. Iya. Wis marenono sifat kaya ngono ku ya. Untung pernah ketunggu aku, Man. Weh, dadine Wale. aku mesti nang kowe. Ya, wis aku gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Heeh. Cuma tak jaluk peno sadarane bali nang bebek. Oh iya. Iya. Iya ta? Ya. Iya tok ae. Seneng aku ya. Ora apa-apa aku bali aku mesti bali. Aja dulangi maneh ya Ora. perbuatan royal ya. Ya. Iku ya apa, Bi? Ya wis le, ya wis aku wong aku jek abot karo pamanmu ya wis gelem ae. Sak kuintal aku. Cik cinta. Jek timbangane nganggur le. Wis bojo kok jangan nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa? Ya kono macem-macem lho sawo kok nganggur. Ngene lho Pak, piye? Timbangane nganggur Pak, dodono bolo-bolo apa? Iya, nek Bapak ya. Kabupaten obor. Duit duit ta? Wis ayo. Kon sing duwe. Wis gampang Mas Iya, ganti kendaraan ayo gendongan ayo. Numpak. Oh ya.